Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngolo. Ila dalan. Nganti kaget penggali ingsun durung nganti tutup pun ku nampa pangandikaning Sang Topo Begawan Durna lah kok dadi iki ana wujuding kawula cilik. Ingeng sowan ana ing negaring sila bentar. Mongko ndareng dak waspadake, dak tiling-tilingke. Iki kok kaya tau ngerti nadyan mung ana gambar-gambar sing sok diumbulke cah cilik-cilik kae. Nek ora kleru apa iki ingkang arane Petruk ngono kae apa piye? Nuwun amit pasang Kalimantabe tinebene iki lho Deni Dumawaing Tawang Towang. Sinuwun. Leres menapa ing dados pengendika paduka kula menika abdi Petruk Kantong Bolong. Eh lha dalah jagat Dewa Bathara. Wila disawang pasuryane wae wis gawe seneng. Ing atase ana pawongan kok awake sarwa dawa. Nggih wonten sing cendhek. Iya, Petruk rarjo sak praptamu. Tansah pinanging kawidadan ring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin gayana ing kasantosan. Nyuwun mangapunten kula badhe nyuwun priksa menapa leres menika ingkang winastan negari ing sila bentar. Awit kula dumugi wonten ing mergi ageng menika wonten gepura lajeng wonten tulisanipun Anda memasuki wilayah sila bentar. Napa leres? Iya iki negara ing sila bentar Petruk. Wah, lah nek ngaten nggen kula ketayalan kekalangan Maloyo persasat ngubengi jagat menika mboten sisih panggen kula ngabiyantara wonten sanipun mlai mboten klentu. Sinuwun Prabu Asmaradewa. Iya, ingsun nalinduring sila bentar Prabu Asmaradewa. Wah, matur suwun, matur suwun. Sidane ya kecekel anggere wong tak takoni mesti ora do ngerti, wong tak takoni mesti ora ngerti. Ya karang negaraku ki negara cilik Petruk. Mboten napa-napa, mboten napa-napa cilik kali gedhe niku gumantung anggenipun ngasta bawa pemerintahan. Duwe negara gedhe ning nek kawulane pating slebar ora karu-karuan, kahanane rusak niku ya ora bakal apik. Ning duwe negara cilik nek iso gawe tentrem para kawula pekasan mujudake kawula ingkang ayom-ayom tentrem kanane gemah ripah loh jinawi menika malah langkung prayogi. Yo bener pancen mengkono Petruk. Petruk kowe padha slamet sak praptamu Petruk. Lho. Menika kados wontenipun Begawan Durna. Heeh. Aku pepundhenmu ing Soka 5. Weh la wilujeng Mbah bekti kula punjuk. Tak tampa, tak tampa. Pangestu ku tampan ana ya Petruk. Lho niki. Karo sapa kowe? Diambak. Lho, biasane ngejak Bagong. Lagi mboten cocok lahir batin kula ro Bagong. Perkarane apa sing jeneng kowe sedulur padha-padha anake Semar kok ora cocok? Mboten wonten perkara napa, wong ati niku ora iso diapusi, nek lagi ora cocok ya ora cocok, nek lagi cocok ya weh. Persasat ora iso genggang sarikma. Nek lagi ora cocok ya kula niku omongan wae moh. Oh ngono. Nggih. Ning ora ana apa-apa ta Petruk, mboten wonten apa-apa. Bagong ya ya slamet wae kakangmu garing ya slamet pangestunipun penembahan wilujeng. Prayogakno nggon mulungga. Nuh ini samun buatan kirang prayogi perempuan. Hei, Petruk Kantong Bolong Bolong Rarjo Sak Praptamu. Wah, nanti kane nek kaya ngene mesti sinuwun Manduro. Yo, aku bendaramu Manduro. Wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Yo, tak tampa. Pangestuku tampan ana, kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Pono kawan. Ana wigati apa dene jeneng sira ngabiyantur ning ngarsane ingsun. Apa saka karep siro pribadi apa pancen diutus dening pundhenmu Pandhawa. Sadrengipun kula matur keparang kula ngaturaken tebah siti sekul bidung teling rong klopo. Apunten ta ambek bilih wonten lupat kula anggen kula mujat rasa paduka Sang Nata. Ora dadi ngopo Petruk, matur sembah nuwun. Critanipun Petruk nika nadyan wujuding mung loro saudon telu saurupan ning nuwun sewu dalu menika kula dados piyayi. Lho. Dadi piyayi lire piye? Mergi sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nek saka karep kula dhewe tetep Petruk niku dadi wong kere, tetep wong ora duwe ya mung sak batur. Ning gandeng sing kongkon kula niku para her-her sing utusan kula menika para minulya
ing atase Petruk menika mung kumana kawan kok dipercaya karo para ger para minulya niku tegese kula kecipratan derajat pangkating sing utusan kalih kula. Sing utusan sira sapa? Nalika semanten negari Ngamarta menika ngawontenaken parapatan agung dedreg Rembak mboten sanes kejawi namung badhe nglamar putra putri negaring Selo Bentar atmajanipun Prabu Asmaradewa ingkang wangi Dewi Asmarawati. Nalika semanten sinten ingkang dipun dawuhi mboten sami sagah krana sami dereng ngertos papanipun negaring Selo Bentar. Kula ya ming meneng mawon wong derajate Petruk. Lah kok dumadakan sinuhun Prabu Darma Kusuma menika nuding kula Petruk teratap. Kula maju. Kowe sing seneng dolan, kowe sing seneng somba mrana-mrana golek ana negara Selo Bentar lamaran Dewi Asmarawati ngaten nika tanpa nganggo dipikir panjang kula tumuntun budal. Lah kok jebul teng dalan kula niku ya bingung ora ngerti gone kok mangkat kula niku. Bareng tekan dalan kula takon-takon terus dumugi wonten mriki menika. Mila sinuwun. Sowan kula menika dipun utus punden Pandhawa badhe amboyong ingkang putra putri pewangi Dewi Asmarawati badhe kula boyo wonten negari ing Ngamarta. Anakku bakal dikersake dening para Pandhawa. Nggih. Lho, lah sak banjure arep kanggo apa Petruk? Lho, dirabi. Ngaten. Sopo sing bakal dadi temanten lanang? Lah niki masih dalam musyawarah. Lho kusik. Wong lamar wong wedok kok mantene durung cetha iki piye? Nglamar wong wedok kok mantene lanang durung cetha iki piye? Ah miki wau ya dedreg mergo sapa sing arep didhawuhake kali Ndara Dewi Asmarawati. Nek Ndara Werkudara, Ndara Werkudara niku garwane wis telu. Wau ditari kali Sinun Prabu Darma Kusuma. Apa kowe Werkudara? Wah. Wah. Kesel ngoten niku. Saya terus Ndara Janaka, Ndara Janaka ini malah bojone ora iso ditung nang ndi eneng. Apa kowe Janaka? Ndara Janaka ya klecam-klecem. Raden Janaka wangsulane piye? Pengendikane piye? Menawi kula nderekke mawon Kakang Prabu, namung kula tak sumerep calon manten wedok. Kula selera menapa mboten. Raden Janaka ngendika ya nggih ayo ning niku karepe ya cocok karo atine cocok karo rasane lagi dipek ayo angel iya lah ana niku mboten wonten sing purun terus Petruk didangu ning Ndara Puntadewa apa kowe Truk wonten niku karo mesem kula nggih ngerti nek Ndara Puntadewa niku gojek kula meneh ah mboten kula niku arep sing nggo ragat apa nggo nyicil mendring bendina wae kang ora jamak-jamak kok malah arep rabi meneh kurang gawean. Lah terus arep dirapekke karo sapa? Perkara niki mengke gampil. Ning sing jelas niku rawuhipun Ndara Asmarawati ingkang putra menika wonten negari Ngamarta tartemtu mangke mboten badhe dawuh wonten juranging kasangsaran. Ning badhe dawuh wonten juranging kabagyan. Lha saking menika Gandeng Petruk ingkang dipun utus samangke kepareng nggalih padhosinipun Prabu Asmaradewa menggalihaken aturipun Petruk kaparingaken menapa mboten menika gumantung dhateng panjenengan. Menawi kaparingaken ngaturaken panuwun ingkang tanpa pawindan nek mboten sebabe napa jalarane napa Ndara-ndara kula Pandhawa menika mesti kaning satriya. Sapa ta sing ora tepung karo Ndara Pandhawa? Ya ing bab samubarange ning apike Ndara Pandhawa niku kondang perkara becik lan kelakuane sing apik, mboten kok kondang perkara ala mboten. Dados ingkang putra dipun wengku dening para Pandhawa menika mangke sami kemawon panjenengan Sinuhun Prabu menika pikantuk kanugrahan krana pikantuk mantu salah setunggiling piranganipun Pandhawa pepundhen kula Pandhawa. Iya Petruk iya. Dados pundi kula namung kantu nenggo paringaken dhateng kula menapa mboten kula namung nenggo Sinuhun Prabu Asmaradewa. Menawi mboten nawa sampeyan panjenengan mboten welas kali kula. Monggo kula dipun kanteni Purbawasesa. Petruk, kowe tak kongkon ora entuk gawe bali tekan negara Ngamarta, tak tugel gulumu, Warataya. Napa mboten rekoso? Kula niku wis mangkat blas ora disangoni.
tekan riki mengke ora entuk gawe mulih. Tekan negara Ngamarta takoni Sinuwun Prabu Darmakusuma piye Petruk entuk gawe apa ora? Mboten Sinuwun Werkudara idaken cengele Petruk. Nyet. Ilat kula melet leler. Mudhar. Panjenengan ora welas kali kula ya welas karo anak bojo kula, anak kula isih cilik-cilik, bojo kula isih cilik-cilik. Apa bojo kula? Kuwi nek omong sembrono, kula niku kula sembrono ya, omong tembu ngene kula. Sakarep kula. Iya, Petruk. Nggih, lha nyuwun nyun ngapunten. Bojo kula ya barbabaran nganti kula mati mergo kula ora entuk gawe napa mboten rekoso. Petruk, wonten dawuh. Kepiye nggonku bakal paring pangandikan kelawan jeneng poro sebabe ewuhoyo penggalihku jalananipun kowe ngerti sang topo begawan Durna rawuh mrene sekalian kelawan nalindring mandura uga ngayunake anakku Asmarawati wewe niki iya ngelamar Dewi Asmarawati iya pancen mengkono ajeng didhawuhke kalih anak Ngestina, putra Ngestina ya kuwi Raden Lesmana Mandrakumara Petruk. Mangger yen sabar. Mangane sampean mengke kewirangan, kula aturi sabar. Sabar piye? Mergi panjenengan nek terus paring pangandikan mergo kula mung derajate ngaceplik niki piyayi-piyayi, terus panjenengan ngebutke piyayi maringaken kang putra dhateng Begawan Durna kula nuwun sewu lho sinuwun kula nuwun sewu sing jeneng wong tuwa niku pengin anake seneng sing jeneng wong tuwa niku pengin anake mulya lahir lan batine lah iya mesine kaya ngono oh nggih ning mboten nonton sing jeneng wong tuwa kok nyengsarake anake niku mboten nonton sewu siji wong tuwa sing tegel weruh anake sengsara luwe-luwe weruh anake urip ingin kebak kasangsaran menika mboten badhe wonten. Klebu aku pengen anakku kuwi seneng lahir lan batine. Lah, nek putra panjenengan kepengin seneng lahir lan batine mang paringke kura dhaup kalih piranganipun para Pandhawa salah setunggal. Niyan panjenengan menika maringke ingkang putra menika kalian Begawan Durna, wah cilaka. Lho kok cilaka tegese? Sampeyan pun tau ngerti Lesmana napa dereng? Lesmana Mandrakumara putra Narendra Ngastina nek jenenge aku wis ngerti ning nuwun sewu pasuryane aku durung ngerti nek pasuryane ya lumayan dedeg piadeg ya entuk nuwun sewu rupa ya entuk ning nuwun sewu uteke lho kusik kok nggonmu kasar uteke Lesmana piye piye nile lho tegese piye nuwun sewu kula rada maju ndak mireng kali sing do kawegan nggih iya rada kenter opo Lesmana ndamu senter waduh cilaka iki rada maju mulih nggih rada maju iya rada kenter pekok ampun seru-seru pekok nggih sama nek priso mesti wah mesti malah kemekelen anak ratu kok saben dina melu parkir ning pasar niku nek mboten ngono mboten ngono nganggo rompi terusane parkir ngono prit ngoten niku Lesmana niku mongko nek bengi nyuluh kodhok lah niku kula kerep lho kok kowe ngerti lah kula kerep ngancani kok nek ora dikonco mesti ngebel kula Petruk aku kancane nyuluk kodhok. Kula niku ya seneng mawon nang kula ngancani nyuluk kodhok niku ya dikeki dhuwit dinaiki brana picis. Lah kula niku wong ora duwe dikeki brana picis ya manut wae nek didhawuhi kok ya. Lah napa sampeyan ajeng ikhlas? Napa sampeyan ajeng seneng? Putra panjenengan sing kondang ayu nganti jagat kebrebeken kok meng dipek karo wong pekok. Nuwun sewu lho niku. Kok meng dipek karo wong kendir? Ya bener. Brana picis pirang-pirang, derajat pangkat pirang-pirang. Ning apa wong kabagyaning batin menika mung cukup diwenehi derajat pangkat, diwenehi brana picis. Mboten. Kabagyaning batin menika nadan kekurangan derajat pangkat, kekurangan brana picis, ning nek uripe seneng, uripe kepenak, tresnan tintresnanan, sih sinian, niku bakal uripe kepenak. Arepa mung sarwa cukup. Ning arepa kebyukan brana picis, derajat pangkat dhuwure sondo langit,
nek ming gros teng ati. Lho pripun? Monggo resmana niku pendak dina wah nika pancen anak ratu ning kok saking sugih terus ming ngentek-entekke dhuwit kok. Wong wedok niku diklumpukke teng kasatriyane. Terus nyetel kok dosa, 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 dosa. Terus do ngomben-ngombenan teler. Terus wah wis kaya ngenten nika kula niku ya sok melu soalé. Angge kok dienggo refreshing ning pisan pindho. Ngelumpuk wong wedok kae banget terus meja kursi disingkirke nyetel tip. Stuca duca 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 kita butel nonton nikah wong nganti wah wis napa kaya nganti ku nanti panjenengan ajeng rumangsa anak sampean seneng napa kaya nganti panjenengan rumangsa anak sampean bahagia mboten anak sampean malah kaya tiba teng jurange kasangsaran nek dipadak-padakke nek ditanding-tandingke ngudume anak ratu nanding-nandingke putra sampean dipenggalih sinuwun. Tinggal penjalan mangke getun timbo buri sego aduh walik lek ngomong gimana sego wis dadi jenang ora bakal kulit dadi sego menek penjalan getun ming timbo buri ora iso nulungi anak sampean nek sampean ming maring kalian Petro durung cetoh temantene lanang ning nun sewu manten lanang waras kabeh tur yo manten lanang bagus kabeh tumindake apik kabeh nek sampean maring kiteng Ndara Lesmana wah sampun pojok karo sampean wong tua sing nglebokke anak sampean teng neraka jahanam niku yakin niku. Lole lole gancok bleguduk suau gembol sumolole sumoranti hobelo hobelo manusmane jajalanan Petruk kantong bolong menungso ming bantor gedibal 27 wong alek nyolam ripan kowe iki ming kere kowe iki ming pono kawane kok ucap mundur wili kaya grojokan nyerwetek kaya bedes sampun bapak tegalan apa mbok kira Begawan Durna ora krungu apa mbok kira Begawan Durna ora ngerti apa sing tak kandhake mireng to Mbah krungu areng apa kowe nggih nyuwun ngapunten ora ana pangapura kanggo kowe wis ora ana pangapura kanggo kowe sapenakmu dhewe. Kowe ngias karo putra Ngastina putu Lesmana Mandra Kumara tok senggo Lesmana ki wong edan tok senggo Lesmana ki wong kentir apa ora nun sewu lah apa ora lho hooh kae dudu perkaramu ya pancen Lesmana ki kurang saon pancen bener nek ora rasa dikandak-kandake ning kene wong nyatane Lesmana ki pengen rabi lah kok tok onceki eleke Lesmana dimen anak Prabu Asmara Dewa ora maringake Asmarawati marang negara Ngastina mergo saka cangkemmu sing wis drangap-drangap tanpa aturan keparat kowe. Petro. Petro ana bolo. Waduh, dibut loro ya. Wonten dawuh. Kowe ngerti tatanan ora to? Kowe ngerti tatanan ora? Kowe iki wong tuwa apa bocah? Nek kowe wong tuwa mesti kowe nganggo aturan. Lemu omong nganggo aturan. Aja waton omong, ning omong nganggo waton. Sapenamu dhewe kowe ngias karo Lesmana Mandrakumara bola dewa iki dadi utusan ing Prabu Durna supaya mboyong Asmarawati lah kok tak mentahke rembuge Begawan Durna oh pancen menungso ra tatanan gugu ngarepe dhewe rumangsaku tulus kumawasa dumeka dikongkon dening para Pandhawa terus rumangsaku kowe duwe kekuatan dumeka dikongkon dening para Pandhawa oh kowe wis ngina karo Lesmana Mandrakumara oh perkara iki aku ora trima perkara iki aku ora trima Petruk Kantong boleh iso dandani bakartimu aku ora bakal wegah midono karo kowe mangrin mangrin hop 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 niki nek kula mengaminggu ngenten iki suwe-suwe kula vertigo salah siji mawon sing nesu mengke perkara kedadeane napa mangkrubut loro kula ora wedi lho cangkeme salah siji iso ora salah siji iso ora iki ya mumet sih aku nak cerane kaya ngene Petra nun karmu piye niki padha-padha ngayunake Dewi Asmarawati perkara diweneki sapa niku ora usah dadak sampean nesu-nesu kali kula aku nesu karo kowe mergo kowe ngelek-elek Lesmana Mandrakumara nuwun sewu kula ngemutaken sinuhun Prabu Asmaradewa aja nganti dawah wonten juranging kasangsaran nek nganti putrane menika diwengkut garwa dening Ndara Lesmana Mandrakumara padha karo sinuhun Prabu Asmaradewa nika mentala nyumurupi kesangsaraning atmajaning Ndara Asmaradewa inggih menika pun Dewi Asmarawati.
perkara kuwi mengko dudu perkaramu niki perkarane Sinom Prabas Maratewa. Kowe karo aku nang kene iki padha-padha nglamar. Padha-padha nglamar. Kowe ora usah ngelek-elek karo penglamar liya. Nuwun sewu kula mboten ngelek-elek. Ning kula ngaturke napa sing dumadi lan napa sejatine sing lakon. Tur napa sing kula kandhake niku mboten gawe-gawe. Niku kenyataan, niku fakta. Lho, iya, ning ora usah ngomong kene karo kono. Kula ngomong kene niku mboten perkara kula ngelek-elek karo sampeyan ning kula ngomong karo Sinom Prabu Asmaradewa aja nganti Sinom Prabu Asmaradewa menika nuwun sewu nyatane Sinom Prabu Asmaradewa niku ora kenal karo Lesmana Pandra Kumara. Ora ngerti wujude. Dadi kudu diterangke wujude kaya ngapa, watake kaya ngapa aja nganti Sinom Prabu Asmaradewa niku menglung malingke putrine ning atmajane sengsara uripe niku nek cara kula mboten pas. Ah, kokian cangkem kowe, sampeyan yo kokian cangkem. Loh. Kowe ngunake Begawan Durna cangkem. Lah niki jenenge apa nek kudu cangkem? Mong jenenge cangkeme kok dadak. Kowe sampeyan yo ngunake kula kok. Lho kowe meng batur, batur rak wujute. Ning tuwane tuwa Petro. Nek arep sopan santun ora sang ngunake cangkem wong tuwa. Sampeyan niku arep ketoke jenggote putih, nek diitung umur karo Petro, tuwa Petro karo sampeyan. Sampeyan lahir lagi wingi, Petro berabad-abad urip teng alam donya. Ngunake cangkeme sak penake dhewe. Apa dianggep aku ora wani ngunake cangkemmu apa piye? Amung cangkem pendhita ya ngono kok. Diwedeni. Petruk sabar Petruk. Mangke riyen kula mboten marahi kok. Niki sing marahi. Nek kula ken anteng kula ya anteng, kula ken nerem kula ya nerem, kula nek sabar kula ya sabar, kula ken ikhlas kula ya ikhlas. Nek Petruk dicamah Petruk dianggep wong kleru kula mo. Nyatane kowe kleru, kleruku nggon apa? Kowe iki ngelek-elek Lesmana, bola-bali di bolan-baleni kaya ngono kuwi rembuke. Saniki ngeten mawon. Niat sampean pripun? Niat sampean pripun? Loh, kowe nantang karo Begawan Durna. Loh, Petro iki biyen ra wedi karo sampean. Dadi nek sampean ngunak-unake Petro kuwi sekalian mawon tak tantang karepmu piye? Wis ngono wae. Macem-macem mulai. Iki anggap kok malang krik iki. Wong tangan-tangane dhewe kok ora entuk. Apa kok kula malang krik nyilih tangan sampean po? Ora nyilih tanganmu kok ora entuk ora. Rumangsane lah. Ayo sampean ngejak napa? Kula Petro ning kene kaya ngene padhangane wani petengane apa meneh? Rupak wani jembar wani. Oh, ora sawau. Kula tak takon karo sampean ngejak apa ora sawau. Kondang blekuduk gembol semua lole semua ranti arep ngopo? Sampean arep jang apa? Yen ngono kuwi nantang karo Begawan Durna. Upama kula nantang sampean ajeng pripun? Dudu ngene, bapane wong neter kadidayan. Ayo, imbang ana kekuatane Begawan Durna. Kowe iso ngalahke Begawan Durna. Boyongan Asmarawati mboten teling pamane wong neter kaya metu japa metu japa aja kesuwen ayo ayo dadi malah kaya ngene kahanan sing dumadi pati nyatane pun mekaten
Kurang sedaya menika awit kasulistyaning warni ingkang putra inggih menika pun Dewi Asmarawati. Pekasana karya hujat kang samya tumingal ndadosaken kathah para penglamar, penglamar ingkang badhe kepingin amengku garwa ingkang putra. Terus aku kudu piye? Samangke Gusti kula ingkang sinuwun kepareng wananting dhateng ingkang putra. Inggih menika pun Gusti kula Dewi Asmarawati. Sakathahing penglamar menika mugi katuraken dhateng ingkang putra tumunten sinten ingkang badhe kapilih dados guru lakinipun Gusti kula pun Dewi Asmarawati. Ngono ya, Teh. I, kasinggan mekaten yo. Yen pancen kaya mengono bubar kang padha sebo. Jeneng ing Sunarso kundur medhatun. Prasto dapat tuwa Gusti kula ing sinuwun parmadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wela. Aku wis batang saka omah. Aku diutus sepundenku Pandhawa mongko ana sambung rapete karo wong wedok. Kon lamar kon boyong Dewi Asmarawati supaya prapto ana ing negara Ngamarta, wah jan. Monggo Begawan Durna rawuh. Sinuwun Pandura rawuh ya ngayunake Dewi Asmarawati. Neng nganti aku ming meneng wae ora ngrebut Dewi Asmarawati arep boyong marang negara Ngastina. Baliku marang negara Ngamarta mesti nampa duka saka pepundhen-pundhen Pandhawa, eh. Kalah cacak menang cacak. Sinambi nyoba ketrimane nguripe Petruk kantong bolong mungsu Kurawa tak tandangane. Sinuwun Mandura maju, eh ora bakal wedi ya kaya. Nek pancen kabeh nampa daing Begawan Durna kene, adu arep karo Petruk kantong bolong legane atiku. Lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ngong runanggana magawe kelarira wang wang Dorokarto Marmo, yo Petruk. Aku sing tekan papan kene. Wonten menapa kok kula diyoyak karo Sata Kurawa? Petruk rasa dadak tedeng aling-aling. Kowe wani ngembari marang sedyaning bapa Penembahan Durna sartaning Kakang Prabu Baladewa. Waktu dina iki aku didhawuhi supaya nyingkirake kowe. Nyingkirake pripun kersane? Kowe gelem bali apa ora? Kula purun wangsul. Nek kula entuk keterangan babakan Dewi Asmarawati putranipun Dewi Prabu Asmaradewa. Nek kula dereng entuk keterangan tentang Dewi Asmarawati kula nyuwun pangapunten. Kula kepeksa ora gelem bali. Kowe ora wedi karo Sata Kurawa. Mangke riyen, biyen ra wedi saiki ra wedi. Petruk ora tau wedi karo Sata Kurawa. Mula nek sampeyan ajeng nyoba karo ponakan Petruk, monggo kula ladosi. Ning nek mengke Petruk menang karo Kurawa, sampeyan do kepirangan aja nyalah karo Petruk. Ora minggat sing arep ing Kartamarma kendharat dening tanganku. Monggo den kula ladosi ing merganing patimu. Panggawa tak ayoni Ndara Kartamarma. Thank you.
Gati Petro mundulo ojo gawe gegel tinimane kowe dilanjap dening kala kulawa kowe mundulo Petro aku ngeman kalau kowe ngeman kalau nyawamu kowe lagi lebung dul ciloko cilik lolo gede tekaning pati. Salwangsul kula matur kali paman Sengguni nek mungsu Petruk niku yen Kurawa dikon mungsu Petruk niki barate kaya dene timun mungsu duren. Kurawa nadyan kathah namung wujud timun, namung Petruk setunggal wujude duren. Dipun glundungi mesti mboten kanten-kantenan kawontenanipun. Kalah, kawon man kula nyemanggaken. Kula mboten saged menang kalian Petruk. Sepriko-sepriko kula menika gumun kadang nata kok kalah karo pono kawan karo wujute batur. Kula semanggaken man, satama ya kalah nggih pangestunipun kawon. Kowe anak pendhita ampuh ming mungsu Petruk kok nganti kalah nek cara aku isin. Kula semanggaken anggenipun badhe mestani nyatanipun kula kawon nyatanipun kula kalah. Dipun menapak-menapakno kalah ya kalah ora usah dadak. Kula kakehan alasan malah dipaido adik kula malah loro.
piye dur? Lemuk. Remuk wis. Lekane ngeleke kale petluk kowe mundula, mumpung kowe durung dilanjap dening kulawa. Emeng ijen tanpa luwang. Nek nganti kowe engko mungsa kulawa kowe kalah, petruk ndupak cangkem kula man. Mables. Bles ki ketusuk apa ngantem? Bles. Bres to. Maksud kula bres ning lha iso omong bres dadi bles. Wong kena iso omong bres kok. Wong ajal polo gantang gejloke lemah klekalke terus petruk mumbul dada kula didak kali petruk. Lha iso ambegan men kula. Nek mboten kula mesti semaput sumpah pun. Lah terus piye? Pun kula nyemanggaken kula kalah wis. Lemuk pokoke awake man. Weh lah dar. Kurawa sapa sing arep maju nang pabaratan? Lho, sinipun Prabu Baladewa kok malah ditata-tata kaya dikapak. Kurawa. Sapa sing arep maju? Watak-watak. Citraksi. Geman. Arep mungsu kurok Petruk po. Kupit Petruk kantong bolong. Ora gelem mundur saka negara Sanus niki. Niki niki diman. Sila bentar. Sila bentar. Ngayonake karo Asmara Asmara Semoyo. Asmarawati. Asmarawati. Bebareng mati tak wujuti. Maju oleh. Lu mung gandan netan kula. Doro Citraksi dasar keporo nyoto Petro ngopo kowe Bali ora kulo Bali kenopo kowe rasa ngayonake Asmarawati Asmarawati harus dipek karo Lesmono Mandra Kumara memumula kowe kalah terus naik kulo ragelum ngalah kowe perang karo aku. Perang karo sampean? Ho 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 ho. Oh. Pun mang pikir sampean omong ngoten niku. Udut anu wis. Saniki ngeten, dipikir sing tenanan. Dipikir piye? Sing mirsani isih akeh. Bener. Isih akeh. Mongko bar libukan ora do kuntur. Betul. Kok kowe kan dadak ngomongke penonton ki maksudmu? Penonton semanten iki wis do medhek kabeh. Nek Citraksi mungsuh Petro, niku mesti menang Petro. Nek nganti menang sampeyan, penonton semanten iki bali kabeh. Penonton semanten iki bali kabeh gelo, artine gelo. Citraksi kok menang karo Petro ki luwe-luwe mesti ngembet dalange edan, dalange pekok. Citraksi kok menang karo Petro niku sebagian. Betul. Nek nganti Pak Ratno kagul, sesuk taun ngarep ora ditanggap meneh. Mergo kagul Citraksi kok menang karo Petro. Mboten apa-apa, sampean menang kali kula ora masalah. Ning taun ngarep ora wayangan sampean ning jero kotak nganti basa. Ayo. Nggih. Mula sampean rasa musuh kali kula dianggap bae menang kula penonton puas sing nanggap puas sampean bali ora lara awake sesuk taun ngarep nek Pak Ratno kagungan rezeki nanggap meneh Citraksi pentas meneh wow betul bener to bener pancen aku ora mikir tekan semono pun jane iki bali mawon bangane kula kalah penonton semanten iki do ado-ado lho niki to. Ado-ado niki mesake.
do getun atine Citraksi kok menang karo Petro iki do bubar bali do karo gemremeng balange dan pekok. Ora ngerti wayang Citraksi kok menang karo Petro do getun kabeh. Siji ora ditanggap meneh, loro kucem asmane. Tanggapan saya duduk, saya sudo, saya sudo, saya sudo. Ora ana tanggapan sampeyan bosok neng kotak wiyaga do mrongos kabeh. Wo. Lah iya, nek sampeyan mulih nyelametke wong pirang-pirang. Petro, pripun? Seseke cah lenggah. Nggih. Aku tak balik. Oh. Lah sido perang. Rak, mbangane aku dadi wayang bosok. Nah. Luang mundur kalah neng tetep kabudayan eksis. Nggih. Cocok. Tetep ngrembaka. Heeh. Neng nganti Citraksi menang karo Petro mengko ndak dora merti dusun. Bener. Mula aku tak bali wae neng tetep wayangan lancar. Lancar. Jen jaluk pamit lho. Piye Cit? Wayangan lancar. Piye? Wayangan lancar. Iki perkara perang karo Petro kok dadi wayangan lancar iki piye? Ngeten, Man. Ngeten. Kulo maju. Ketemu kalau PP Petro. PP Petro kulo tantang. Ayo. PP Petro, aku tekan kene arep ngelabrak kowe. Terus Petro omong ngeten niku. Sa. Sapi. Sabar. Ndodoro Citraksi penonton ijik okeh. Iki do ngarep-arep perang. Ning nek sampean kok menang karo Petro, kula kalah. Penonton sing doa-doa-doa do numpak motor ngebit mlaku lan sak piturute niki bali kabeh. Getun. Mergo Citraksi kok menang karo Petro. Lho, gedene dadi perkara dianggap dalange ora ngerti lakon, dadalange ora ngerti wayang. Citraksi kok menang karo Petro. Nggih to, Man? Mula mbangane gawe kagol wong akeh, gedhe-gedhene mengko sik nanggap kagol, sesuk taun ngarep rawayangan meneh. Kula karo sampeyan bobo-bobosok ning kotak. Ora dienggo wayangan. Krikiti tikus. Luwung kula bali ning kesenian wayang tetep eksis. Cocok to? Gimana? Kok ora ana watu ya. Munggo ana watu tak kepruk ndasmu modar. Kuwi wong Pangeran Pati Kadarnata kok goblokmu. Loh, Man. Dititi penggale. Mbangane kula ngamuk Petro kalah, sesok sepi nyenyet ora ana pertunjukan apa-apa. Nggih. Rasulan merti dusun do ora nanggap wayang. Napa sampean gelem? Nganggur? Iya. Sisi sinden gelungane do didol. Heeh. Mergo ora ana wayang. Wiyaga-wiyaga ikete do njamur kabeh do ming do dipepe turut ngarepan. Mergo wayang ora ana mergo kesalahan teknis Citraksi kok menang karo Petro. Kesalahan sedikit membuat rusak semuanya. Nilam setitik susu sebelangga. Ngawur ora. Nek gawe ukara wis apenake dhewe. Nggih napa ta? Nah iya. Wis ana mundur ana minggat tenan. Loh, ampun Suman, kula niku nggo golek benere kok. Lah iya. Nggih menapa mboten? Ha iya. Awulung kula kalah ning wayang sesuk tetep ngrembaka. Sesuk taun ngarep Pak Ratno wayangan meneh. Merti dusun tetep jalan. Rasulan tetep jalan. Wayangan tetep eksis. Heeh. Cacat. Mbetara kok, ra. Kukula nggawa rek. Ini mecangkemmu. Loro ati. Wong kok dipringake becik ora kena. Wayangan tetep eksis. Dus tetep jalan. Kuwi bakale kepenak, Man. Lah iya wis ora omongan ro kowe wis. Mudaro. Sengit tenan aku. Rumah saku Kurawa 100 kok sik petuk 90. Ora ana sing waras babar blas. Dun, nun.
perang oleh nggih. Mungsuhe sinten man? Mungsuhe Petruk Kantrong Bolong Dul. Wah, adalah Petruk ketibal 27. Wong elek nyolok meripat ming batur kok mungsuhe Dursasana. Man sekecake kula tak wangsul. Lho. Dur, si. Dur, pun mboten mawon, man. Wis tekan adoh wonge. Ming mungsuh Petruk kok gilane ra jamak-jamak. Nuwun sewu nggih anak Prabu Baladewa kados pun dilampahan menika nggih. Maning jajaran atskertane bawono. Wah, iblis lanan Petruk. Kantong bolong ketibal 27 wong ala nyolong mripat. Kowe derajat ming batur waningnya Smaranata Mandura Prabu Baladewa. Ece Smaranata Mandura Prabu Baladewa. Eh, Petruk ora minggat kretek nenggoro dadi apa wae. Sing maju ra dudu pegawan Durna ning Durna ngendelke sinuwun Mandura. Wah, bengok-bengok saka kadohan. Weh, Petruk Kantong Bolong ora gelem minggat. Iki nata Mandura Prabu Baladewa tandang ana. Eh, dianggep Petruk ming wedi digetak kaya ngono. Petruk kulino disenggara macan. Petruk kulino digetak-getak wong ning dalan nek digetak nata Mandura nek liyane dewa dineng Petruk. Eh, ayo, iki anake Semar, Prabu Petruk Kantong Bolong regane ngene. Maning jajalan atskertane bawana iblis. Wah, kowe batur nek kok kemewat ucapmu kok ngregem jimat kowe wani ndelat wis abang barat. Kowe ngerti ora? Iki sapa? Iki sapa kowe, Tru? Lho, iki pita karo jenenge dhewe kok lali iki? Iki lah sampean niku sinten? Sampean sinuwun Prabu Baladewa, gene ngerti? Nggih, kula ngertos. Kersane pripun? Kowe bali. Kula diutus pepunden Pandhawa lho, Ndara. Neng nganti kula mboten entuk gawe saura-urane cilik entuk kabar pripun kabare Dewi Asmarawati. Kuwi kanthi kula boyong wonten negari Ngamarta menapa mboten niku kabar sing gumathok kula aturke pepundhen kula para Pandhawa. Nek kula entuk kabar kula purun wangsul ning gandeng sing dawuh sampeyan, sampeyan ora duwe wenang nundung karo Petruk wong kula niku teng negara Sela bentar. Sing duwe wenang niku Prabu Asmaradewa. Senadyan kata-kata pengdianipun sinuwun Prabu Mandura mboten ajeng kula agem ning nek sekelimah ngendianipun sinuwun Prabu Asmaradewa. Badhe kula candhi engko jiman. Lho yen kono kowe wani karo Baladewa. Petruk tutuk watu sirammu mutar kowe. Kowe nirake Baladewa. Sampeyan iku senengane wis nesu sikik kok. Ora gelem ngrembug kanggo cara bedamen dirembug sarana musyawarah. Ngerti-ngerti anggere ana masalah terus. Ayo Prabu Baladewa. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Iki Prabu Waneng Pinto. Wasi Jaladara. Jajan orang bayar. Utang orang nyaur. Dapurmu. Kowe pokoknya saya Bali. Nuh, kowe Bali. Nek kula mboten Bali, kowe wani karaku. Nuwun sewu, kula tetep mboten ajeng wangsul. Mbahane kula Bali didukani karo Pundhen Pandhawa. Luwung teng mriku kula modar kula wujuti. Lho. Wani tenan karo Baladewa. Eh, lah nyuwun pangapunten lho den sak gedakan iku kok bangsa wani. Ora minggat karo maning Baladewa. Kuat nadai Kiai Nenggol aku meguru selawet taun karo kowe Petruk. Mati tereng aku. Sabar, Gir. Sabar, sabar.
marwa sing sang manggihat kurdo manggihat kurdo kal tekaping iriko sang pinarwoso ngong iriko sang pinarwoso kula aturi sabar sinuwun Prabu Mandura kula aturi sabar sinuwun sampun ngantos dipun alang-alangi Petruk saya ngias marang ingkang putra Panata Mandura Prabu Baladewa Petruk saya ngece kalian kula Petruk badhe kula tegeli menawi ngantos kateman mekaten ingkang getun panjenengan piyambak jur nyatanipun panjenengan menika tasih sedherekipun para Pandhawa tasih pepundhenipun para Pandhawa menawi ngantos panjenenganipun sinuwun Prabu Mandura menika nyikara dhateng Petruk menika mangke saged kula westani kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan mila perkawis menika kedadipun rembak kula ingkang badhe dados rono supados sak mangke mboten wonten ingkang kula anggap ban cindhe ban siladan sedaya badhe kula sami panjenengan ugi dayoh kula Petruk ugi dayoh kula lan saparipun sinuwun asmara dewa kados pundi nalika semanten kula merpeki dhateng anak kula inggih menipun Asmarawati sarang anak kula dangu sinten ingkang badhe jatuh minangka dados jatuh kramanipun piyambakipun menika mak mboten milih-milih dhateng calon guru lakinipun namung wonten neruba pepanggil syarat pinanganten putri lho syaratipun menapa syaratipun menapa sinuwun waton temanten kakung saged batang cangkriman ingin dipunaturaken anak kula pun Asmarawati menika badhe dipun ladosi wonten ing Madyapada prapting delahan sinuwun Mandura Sri Baladewa Narpati Twinareswara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi Om jagat paisane ngubutura wayaptura jagat waduh diaji semban kula sinuwun Prabu Asmaradewa kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene jengandika saged nengahi perkawis menika malah samangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng negaring Astina angombyong sowanipun pinanganten kakung supados saged ambatang cangrimanipun ingkang putra putri inggih menika wonten Dewi Asmarawati menika langkung prayogi sinuwun sinten ingkang saged kundur sarta angombyong sowanipun pinanganten kakung menika sak mangke ngembadhe tinampi pasuwitanipun saha anak kula badhe ngladosi dhateng piyantun kakung menika kula wau sinuwun kula nyuwun pamit inggih ngatos-atos sembah kula katur santawa begawan duna nggih mangke badhe kula aturaken kula nyuwun pamit sinuwun inggih sinuwun mugi-mugi lebet ing karya Sira bali marang Projeng Amarta sapa ingkang tinuding dening para Pandhawa bakal mengku garwa anakku Asmarawati tumuli aturana tindak mrene lan batang cangkrimane anakku wadon oh inggih iya ngono Petruk oh inggih matur sembah nuwun nah ingatan kula badhe wangsul dalan kula sampun pikantuk keterangan babakan ingkang putra putri Dewi Asmarawati iya Petruk aja kaya bocah cilik kula nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati panakawan muga-muga ora ana alangan nggonmu bali marang Praja Ngamarta lan bisa tatas titis sarta teteh nggonmu ngaturake apa kang dumadining negara ing sira bentar nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati panakawan Petruk aja kaya bocah cilik thank you.
jagatan kawuso ing nedeng lumampah nenggih Kelurahan Petruk Kanthong Bolong riwosnya nampi sabdo tomo narindro ing silo bentar sigra wangsul tumuju dhateng negari ing Ngamarta nalika semana ing lumampah minggar go medun jurang ingkang lari obor amung gebaring ludah kelawan tadit kasambeting dalu nalika semanten papan cerak kinawi ado papan ado kinawi cerak tunggal papane siji caritane nanging kaya bareng angkate gumelaring negaring telata sabrang wontenan nalindro gagah pideksa gudhekwok simbar jojo lenggah madaning dampar sinebo sanggaring para wadyabala katinon saking mandrawa lenggahing sangnata nganti kaya perjurit mandra guna
Riseteng nalindro yakso lalaku kiamal walyo ingkang kambira marang angisis yung metu prabu kuramawali an lesos apragembo tetya terbalarso curnaning lawan tri prorotro iya jagat Dewa Batara yo bandaku, yo dunyaku, yo bondo bandaku dewi yo dunyo dunyaku dewi nang nang brul, nang nang brul mbek miyong tergelung senguk wong wadon wong ayu, wong manis wah ladal ora ana wong wadon ing keduka ngrubuhake bebeteng jiwa kanalindranku kejaba mung sira Yayi Asmarawati banget-banget nggonmu mbondo marang penggalihku wekasan nglumpruk tanpa daya kapanduk rasa tresna ingkang bobote tanpa beda kaya wong nyangga bumi nganti bingung nggonku napakake marang kahananku nggonku napakake kelawan jejerku minangka nalindra ing pulung gedah kencana Prabu Gendro Swarapati ingkang bakal mengku garwa kelawan sira wong ayu sira denok doblong-doblong tampanana katresnanku tampanana rasa sih tresnaning pun gagang yayi lung heh ketoke iki kok sinuwun Prabu Gendro Swarapati iki kok miturut pengendikane kaya wong gandrung. Sajake iya. Kaya mau nyebut jeneng wong wadon. Heeh. Sapa? Asmarawati. Kowe ngerti kuwi sapa? Blas. Ora ngerti. Ra. Wong ngendi kaya ngapa wujude anake sapa? Mbok kowe munjuk atur ngelingke karo gustine. Nuwun sewu sinuwun. Sampun ngenten kula badhe wantun cumalena munggel pangandika wenjenengan nanging kula nuwun sewu. Ingkang wonten ing parepatan ageng menika mboten wonten wanita ingkang namipun Asmarawati namung menika ingkang abdi toga kali Bilung Mbah Rekyana Patih. Ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula sanata nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh mekaten walah dal wah ora nyono lah kok tembungmu manis manuhara jumbo karo wujudanmu kowe wanita ingkang sristi ing warna mula barang kowe muncul atur kersaning pun kakang biyo biyo waduh waduh lego lego penggaling pun kakang Bimbane kaya wong ketaman pepeteng kepapak obor sewu biar padang terawangan atiku. Wah. Cahayu. Mumpung dina samengko ora ana nayaka punggawa pulau gedhang kancane kepodo suwanane ning negara. Ayo ndak kanthi manjing pagulingan. Laden ana brantaning pun kakang. Ora usah dadak duwe rasa tida-tida kang dadi atimu kowe njaluk apa watu ora nyuwun tumuruning rembulan mesti bakal tak pinangkani
Apa kowe njaluk nganggo nyamping Mas Ginepeng njaluk nganggo suweng ingkang gedene sak kurungan jago. Matura. Matura marang Prabu Gendro Suwarapati. Waton kowe gelem winengku garwa dening Prabu Gendro Suwarapati, panjalukmu mesti bakal tak pinangkani. Panjalukmu bakal tak pinangkani. Waduh. Piye, Long? Ai sembo nek kaya ngene iki sangel. Wong lanang ki anggere gandrung karo wong wedok nyawang kancane kaya dene wong wedok sing digandrungi, ayo wis kuwi gandrung yang stadium akut. Waduh. Stadium, stadium Mandala Kerida. Nendang gundulmu kuwi, Gok. Ora emosi tolong kowe iki. Tegese kuwi wis gandrung sing kepolen ngono lho tegese. Ngono. Kimcil kepolen. Ah iya. Iya ya bener. Ngono. Gandrunge wis ora iso dielekke, gandrunge wis ora iso dindakke. Mbok kowe nyedak, Gok, nyedak. Nuwun sewu. Panjenengan nek kaya ngoten niku mengke mboten sae kedadosanipun. Sinuwun, menika kula ing abdi pun toko. Sinuwun. Sinuwun Gendro Suwarapati menika ingkang abdi pun toko sinuwun. Sampun ngantos panjenengan gadhahi sloga ingkang kados mekaten diwaji. Diwaji kula aturi emut menika ingkang abdi pun toko, menika ing abdi pun bila. Mriki menika mboten wonten Dewi Asmarawati sajaipun diwaji nandhang gandrung ingkang semunipun sampun nuwun sewu mboten saged dipun emutaken ning tetep kula aturi umut sinuwun. Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro. Piye, tokok wonten dawuh. Wis suwe ngonku lungguh ning dampar. Pun kawit wau jam 8 enjing ngantos sak menika jam sedasa. Apa aku wis paring dawuh? Mboten paring dawuh ning ngendika kathah-kathah. Aku ngendika apa? Panjenengan ketingalipun gandrung kalian setunggiling wanita. Naminipun Dewi Asmarawati. Malah ingkang abdi pun togok sampun kinten kula menika wujudipun pawestri ingkang namipun Asmarawati. Kula dipunbadhipun kanthi manjing pagulingan. Wah, bangsat. Kena apa ora ngelikke marang aku, napa ora ngelingke karo aku? Sampun wungsal wangsul kula ngemutaken. Pun bola-bali ning panjenengan menika nuwun sewu, peningalipun kados dene kosong wonten lho. Ngalamun ini kok ngendika lho lah menika ingkang bebayani wonten mriki menika ngalamun kok omong ya ta Kang? Heeh. Mangka sing diomongke bab wong wedok tegesipun nuwun sampunten menawi panjenengan menika nedeng nandhang gandrung tokok wonten dawuh. Mati aku kok. Lah pripun? Aku ngimpi ketemu wong wadon. Jenenge Asmarawati, ndak wengku garwa dheweke ora suwala, ora selak manut dadi garwaku. Nggih. Durung nganti lakon aku dhawuh karo Asmarawati gregah, aku tunggu tutangi saka nendra. Nggih. Salajengipun wiwit dina aku ngimpi tekan saiki wis ana sapta ari kelungguhan niki. Nggonku ngimpi wancine anggoro kasih. Lah kok dadi aku ora iso ngalekke marang Asmarawati suwening suwe gumana musik ana ing paningalku. Ngledo bebeda marang pikiranku. Bebeda karo paningalku ngosak asik karo batinku kok. Terus mulo niatku ora bakal kendu. Kok wonten dawuh kowe batur ingkang wis wareg mangan gempalaning jagat legi asin ing kahanan kowe kebak pengalaman. Nggih. Kowe ngerti negara sila bentar. Nadyan dereng mangertos watun wonten namine mesti wonten wujude kok wonten dawuh. Aku derekno, aja ana prajurit ing melu. Mengko mundhak ngabar-abari apa sing tak gayuh. Nggih. Manjing kampungku tuduna papan dening ing sira bentar. Parengipun Asmarawati arep tak jaluk. Menawi mboten dipun parengaken, arep tak colong. Nuwun sewu, menika pakarti nesta. Nesta manggih utama. Liripun panjenengan paring dawuh nesta manggih utama. Nestaku aku nyalang wong wedok nanging nyala wong wedok ora tak sengsarake. Tak tibake ning kasur babut ing kebak kamuten derajat lan pangkat. Oh nggih.
Nek kerso panjenengan kados mekaten kula kantun nderek. Biro aja kare mampan nang kampungku. Ngambah ndherek kantor gok suwawi sinuwun kula dherekaken yo. Kapiro Kresna Parto Maneger Sakti Niro Gatut Kaca wonten timbaran. Kaget kowe tak awe? Nggih, nedhengipun mapan wonten ing ngawang-awang. Sumerep dhateng pengawinipun Kanjeng Wuh Indrawati. Nggir. Iki mau panggihan jroning negara Ngamarta ngrembug. Gone bakal mboyong marang Dewi Asmarawati. Mongko pamanmu Bumira tawu. Ya kuwi Sedewa tinuding kudu garwa kalawan Asmarawati sebab Asmarawati kuwi dudu wong wadon sembarangan nanging gembol kanugrahan. Lho iki. Nanging pamanmu ora gelem. Tak jaluk gawemu ya karo kaca barengipun. Pamanmu yaen cegaten dalan. Yen wis ketemu kowe matura yen to ingkang batang cangkrimane Asmarawati kuwi Sedewa ning sing daup kowe. Estu napa? Kose. Aja kesusu kok njur estu. Kowe meng samudana, mengko yen cangkrimane Asmarawati wis kebatang dening Sedewa, ora-orane Asmarawati gelem ngladeni wong liya, mesti ngoyak pamanmu. Lho iki ngestakake dawuh. Wis ngerti to, Guys? Sawun. Kumikun sing langit kelap-lap katon lirgin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur. Paman kula nyuwun pamapunten kula ingkang nyandhet tindakipun paman Gatut Kaca. Nggih. Kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Apa kowe diutus dening pundhenmu Pandhawa supaya nyegat lakuning Sedewa? Tumuli kowe ngrudha peksa karo aku. Aku mbok boyong marang Bali marang negara Ngamarta. Aku ora sudi. Aku moh. Aku ora gelem daup. Yen aku tekan negara Ngamarta mesti bakal dipeksa dening para pundhen Pandhawa. Kudu daup karo Asmarawati kentepung wae ora kok nglakoni bebrayan iki terus dasare apa? Kowe kudune iso mikir karo kaca. Nyuwun pamapunten. Sampun ngantos duka rupiyen kaliyan kula. Menika wau Kanjeng Prabu Ndrawati manggih ingkang putra pun Gatut Kaca. Lho. Kok Prabu nemoni anak lanang kasinggihan dawe ora Kanjeng Prabu paring dawuh Gatut Kaca gandeng pamanmu Sedewa ora gelem rabi mula kowe sing kudu daup. Kowe ora guyon lho. Kowe ora guyon, kowe aja ngapusi wong tuwa. Mboten saestu. Tenan? Iya saestu. Lah wis yen pancen kowe sing kudu rabi kono mangkat ning negara sira bentar. Nyuwun pamapunten, namung kula mboten saged batang cangkringanipun Asmarawati. Menapa Kanjeng Paman kersa bantu kalian kula? Aku kudu bantu apa?
panjenengan ingkang Batang kula ingkang Rabi. Lho. Ngono to? Iya. Ning iki ora dolanan to, Nggih? Mboten. Petruk saksinipun. Bener apa ora, Petruk? Ora. Anu bener. Nun ngapunten, nun ngapunten. Makler. Kok ngerti-ngerti terus didangu ora? Nek pancen tenan tak Batange cangkrimane. Nanging sing Rabi kowe lho, Nggih. Iya. Tenan lho. Iya, saestu. Ayo tutup pun paman. Monggo kula dherekaken paman. Sesumbar lindu bumi kuncing kumaludhuk kuntur ketup nang nang brul mbek meong tergelong senguk wong ayu ayune dipek dhewe biyo biyo wong wadon kok kaya ngono wujutane iso gawe gawe rongeh penggaling Raden Lesmana Mandra Kawara. Minujeng rawuhipun Raden. Slamet niring sambi kala. Unten menapa dene paduka Raden rawuh wonten ing Taman Negari ing Sela Bentar Asmarawati wonten dawuh. Jarene kowe duwe cangkriman. Apa mbok anggap Lesmana ki wong bodho, apa mbok anggap aku ki wong bento? Aku anak ratu, ngelmu kawruhku wis kebak, kowe arep gawe cangkriman apa? Pak boleh tos, tapak kebo sikile 100. Lenggok sunder. Malinge menggok asune nyander. Lek lu telek nang alu. Lek lit. Telek didulit. Ayo kowe arep gawe cangkriman apa? Sanes menika Raden, kula namung betah mangertosi ingkang winastan sandanganing raga miwah sandanganing jiwa menika menapa. Wo. Dos pundi? Sandanganing raga iki ya batik karo kathok sing larang. Nganggo gelang, nganggo kalung, sarwa mas inten mutiara kuwi sandangane raga. Wong sing sandangane apik, penganggone sarwa becik, kuwi mesti kajen keringan kuwi sandangane raga. Yen sandangane jiwa kuwi ya kuwi apa ya? Ah, wis ngono ngawur wae Lesmana, ngawur wae engko ra mbok menawa bener. Aku mbiyen tak awur ya bijine 6 ya nyatane ya munggah. Wis diawur wae diawur. Sandanganing jiwa kuwi wujud kapinteran lan katekunan gone madhek minangka titahing Gusti. Ngono. Ya meng kaya ngono. Wis meng kuwi bener apa salah Asmarawati? Mboten wonten ingkang cocok kalian menapa ingkang kula kajengaken Raden. Edan. Lah terus inggih kados menapa ing sampun dados sayembara sinten ingkang mboten saged mbatang cangkriman kula.
tetep mboten badhe saged mboyong dateng jasad kula. Edan yang pripun? Niki Asmarawati mboten purun dipun boyong, tegese kula kalih sampeyan mundur teratur. Wangsul teng negara Ngastina gagal meneh pencangkanipun Nekono yang mati kula. Sing sabar ya putu. Ya bala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring soto Kurawa ing apa iki ngaran Asmarawati kasinggihan mekaten Raden panjenengan sinten? Aku Raden Sedewa ingkang wingking. Aku Gatutkaca. Wonten menapa dene rawuh wonten ing Taman Negari ing Sila Bentar? Ujare ngutusanku, jare putri saka negara ing Sila Bentar majaning Prabu Asmaradewa nganakake sayembara cangkriman. Sapa ingkang iso mbatang cangkriman bakal mengku garwa kelawan sliramu. Ngono to? Kasinggihan mekaten. Lah iki ngene. Aku ku duwe anak lanang jenenge Gatutkaca ya sing nang mburi ku iki. Mongko iki durung lakoni daup, tegese kepengin daup silane ngakrama. Mula dina samengko aku njaluk karo Dewi Asmarawati keparenga paring cangkriman karo aku. Mengko aku ingkang batang ning nuwun sewu nek iso kebatang sing rabi dudu aku. Lajeng sinten? Gatutkaca. Piye? Sarujuk apa ora? Nggih namung kula kantun derek waton panjenengan saged batang cangkriman kula. Mara cangkrimanmu apa? Sandangan raga lan sandangan jiwa menika werdinipun menapa? Yan penerot aja minger yang kepengko aja minggo. Inggih ngestaken dawuh. Siji, sandangan raga kuwi dudu Brana Picis, dudu Busana Wastra Bludru Sinesotya babar pisan dudu. Sandanganing raga iku solah bawa, tingkah laku, tindak tanduk, munamuni saben dina iku sandanganing raga. Kabeh mau kena kinarya gesang ana ing alam dunya kuwi sandangane raga. Bener apa ora? Aduh Raden, cumeplong raos sing manah kula. Dene menapa ing kula kajengaken jumbuh kalian pangandika waduka jagat Dewa Batara Gatutkaca? Wonten dawuh. Wis ana trontong-trontong pepadhang kowe mengku Asmarawati. Matur sebaru. Selak mboten kiat kula. Ora kuat ngopo? Nyawang biayi putri kok ayune kaya ngono. Sing sabar, ming kurang siji tak batangi cangkrimane. Nggih, dipun radi pun sesekaken mawon. Iya kusike to. Ingkang angka loro sandanganing jiwa. Sandanganing jiwa menika menapa? Sandangan jiwa iku cipta, rasa, budi lan karsa. Cipta iku kang nimbang samubarang. Rasa iku kang nimbang samu barang, budi kang ngremake samu barang, karso kang nindakake samu barang, yaiku kang nindakake sandanganing jiwa. Bener apa salah? Coba. Ingkang salah jengipun katresnan menika wonten pinten? Ana loro. Menapa kemawon? Katresnan mirunggan lan katresnan sejati. Katresnan mirunggan menika menapa? Wong sing duweni rasa tresna nanging tresnane ora sejati, tegese ora lahir batin, mung milik karo sing diduweni. Upama sing lanang kuwi tresna karo sing wedok, milik karo bandaning sing wedok, semono uga kosok baline sing wedok tresna karo sing lanang mergo milik marang bandaning sing lanang kuwi katresnan mirunggan, ora lahir batin. Lajeng katresnan sejati menika ora ana ingkang ngungkuli katresnan ing ibu kelawan anak, kuwi katresnan sejati. Dituku nganggo apa wae ora bakal iso. Dijoli nganggo apa wae ora bakal iso. Asmarawati. Raden, Raden matur sembah nuwun Raden. Kose.
bareng wis tak batang kok kowe nyedak karo aku. Wangune kowe arep ngerangkul lungayaku. Ngarep awakku ra iskondo karo kowe to. Sing batang aku ning sing Rabi Gatotkaca. Mboten. Kula mboten saged badhe nglampahi menawi kedah Rabi kalian Raden Gatotkaca. Tuwin nglanggati Raden Gatotkaca jeringkang saged batang panjenengan rabine ya karo sing batang cangkriman. Kosek. Ning mau aku ra wis kandha karo kowe. Sumangga anggenipun badhe paring dawuh ning kula tetep kedah kalian panjenengan. Kosek. Kulup Gatotkaca. Ngger. Wis tak batangke kowe ra olah edan malah lunga bocah iki wah mati ya. Raden panjenengan wong edan we. Mboten menapa. Jarene kowe sing arep rabi kok kowe lunga iki apa? Kula menika ngawasaken dhateng pun Asmarawati menika mboten kiyat. Piyayo ayune kaya ngono trimah medal Jawi. Kowe tak kandhani to, wis iso tak batang cangkrimane. Mrene iki saestu. Wis. Ning Asmarawati ngoyak-oyak karo aku. Lho, sing rabi kedahipun kula. Lah iya aku tak ndelik iki Asmarawati tandang ngono-ngono aku ora iso karo kota. Raden, ono wo. Panjenengan Raden Gatotkaca. Iya. Kula kedah madosi Raden Sedewa. Kanjeng Paman ora bakal kersa dhaup karo kowe. Sing rabi aku dudu Kanjeng Paman. Kula mboten saged nglampahi. Ora iso nglakoni sebab e apa. Krama kula mboten tresna kaliyan panjenengan nanging kula tresna kaliyan Raden Sedewa. Kowe tresna tenan. Saestu lahir batin. Lahir batos. Yen Kanjeng Paman sedo, kula nderek peja. Yen Kanjeng Paman nandang rugo tegese loro, kula badhe nderek sakit. Tresna kula lahir batin wonten pundi Raden Sedewa? Neng kono, oyakan kono. Petro aku tulungono, Petro aku tulungono. Sabar. Enten apa? Aku doya-oya Asmarawati, Petro. Lah mergane napa? Mboten niku penak lho mengkari geleme kok. Emoh, aku ora iso nglakoni. Ayah. Ora ya suwe-suwe iso. Petro aja tak bu. Ya aduh, ora sak gegem nek jabut iki. Njur sak gegem ora. Panjenengan gila kali Dewi Asmarawati. Aku gila, Petro. Lenggah mriki. Ndelik teng mburi kula. Iya. Ngoyak tenan Petro. Umpama edok niku nek pun seneng wonten niku. Ngoyak terus pokoke ora pati Petro nek urung kecekel. Iya, aku tutup ana Petro. Nggih, nggih. Pun mboten sak kuwatir. Ora kuwatir ning aku tulung ana lho Petro. Omong ana nek Sedewa ora ana. Nggih, pun siap-siap. Menika sinten? Aku Raden Gatotkaca. Mbah Raja Turan. Kula Petro. Petro nate sowan Kang Rama. Raden Sedewa wonten pundi Kelurahan Petro? Lah kula mboten ngertos. Panjenengan kok ngoyak Raden Sedewa kaya babon kok ngoyak jago ra wangun. Ya ben wong tresna kok iso ora peduli wangun apa ora sing mikut gati aku ngoyak pokoke. Walah. Tresna tenan, tresna tenan. Tro. Golek bojomu. Apa? Kana-kana. Yo. Ana apa yo? Kuwi lah edan Petro ki malah lunga iki lho.
Lengger. Aku turu ngono Gatukaca kowe aja gawe wirang. Kowe aja gawe wirang. Aku wis wegah dhaup karo Asmarawati, aku ditunda lunga saka negara Ngamarta nek aku bali. Aku gandeng renteng-renteng karo Asmarawati apa ora wirang bebarang. Aku delikno Gatukaca, aku golekno papan sing primpen. Paman kula simpen wonten Kancing Gelung kula. Kancing Gelungmu? Iya, kula ati lenggah wonten ing Kancing Gelung kula, paman. Asmarawati. Kula wonten dawuh Raden, ora sang uyak-uyak. Aku ngilingke karo kowe. Kula mboten peduli. Mboten badhe leren menawi tresna kula dereng tinampi dening Raden Sedewa. Tetep kula badhe madosi Raden Sedewa. Kowe iki wong wadon apa ora isin? Kula sampun mboten gadhahi raos isin. Menawi nuruti dhateng katresnan kula nyatanipun ingkang saged batang cangkrimanipun Raden Sedewa. Kula badhe tetep nderek Raden Sedewa. Ora manut karo aku mentolo karo kowe. Menawi badhe mecahi dhateng kula semanggaaken. Iki marganing patimu. Sinandhak dening Sang Gatukaca. Nalika semanten sigra den lebetaken wonten ing Kancing Gelung. Raden Sedewa ingkang wis rumiyin kalebetaken wonten ing Kancing Gelung krana mlajar-mlajar tebih karaos sayah. Mila katingal sare kepati madaning Kancing Gelung. Dewi Asmarawati mulat Raden Sedewa sare madaning Kancing Gelungipun Raden Gatukaca sigra nututi sare. Kepareng ing jawata kekalih nglilir sakyanggenipun sare. Wis kepareng dadi jodho dhaupe renteng-renteng karo runtungan mandhap saking Kancing Gelung ing Sang Tetuka. Mandap saking Kancing Gelung sampun kekanten Anasta kalian Dewi Asmarawati. Lah ya wis piye menah wong jeneng wong doyak-uyak kene ora pasrah. Ya ora ngono kok, ya wong nyatane ya wis jodho kabeh. Watuk kok dikelirke. Ora apa-apa, mulo watuk tenan kok ya. Syukur nek pun madhep mantep. Iya, Petruk nggih pun nyatane ngendikane Sundarawati Dewi Asmarawati menika mbeta kanugrahan. Ya muga-muga iso ditampa dening Ndara Pandhawa. Iya, ngono kawan nggih. Gatukaca ngaturke panuwun ya Gatukaca. Sami-sami mboten dados menapa. Mugi-mugi Kanjeng Paman ugi atut runtut anggenipun mangun Bali Wisma tuwin bebrayan kalian Kanjeng Bibi Asmarawati. Muga-muga mengkono Gatukaca. Wis diwengku garwa karo satriya bagus branyak pasemone. Aja lok kelangan lak colong Dewi Asmarawati. Hei! Kutuk! Gatukaca! Gatukaca! Bibimu ilang Gatukaca!
garwaku Dewi Asmarawati ilang. Menyang endi karo kaca golek ana karo kaca tulung ana aku. Lenggah Prayogi Paman. Guna aku balik nolak bakal balik ke aku tersenuh karo kowe kowe kudu tadi bojoku Asmarawati. Waduh murup sak tebo dadane Gatukaca wis apa Prabu Gendro Swarawati jaluk Asmarawati gimerdasmu wah mati dene aku ya. Padha surak mawurahan manengker gumuruh. Pandhawa kelakon mboyong putri saka sela bentar. Kasinggan mekaten kok Prabu. Mboten badhe nggadahi niat menapa-menapa kejawen namung ngalap. Wahyu ingkang kinandhut dening Dewi Asmarawati. Yo, Yai Kresna. Sapa sing dadi jatuh kramane? Winengku kadang paduka ing bumira tawu pun sedewa. Yo, pun ngakang melu mangayu bagya Yai. Dara aku paten ana. Aku isin ora iso ngrabek Lesmana Mandra Kumara. Mundur menyang Sukalima. Arsa madangi jagat tumungo-mungo paning sak pucaking wukir. Marbak bang sumirat keneng soroteng suryo mikolan gunung gunung Ndara Sedewon kelampan daup mugi-mugi tansah manggihaken katentreman kebagas kewarasan kawilujengan saha kesarasan lan tansah tresna asih ngantos dumugi puputing yuswa. Yo Semar purnaning gati suwasudra janing kang ratu brastu kaping kula dharmastuti rahayu sami makarya
Rahayu ingkang samya pinanggih. Kula nyuwun pamit matur sembah nuwun ingkang sakalangkung kathah.